Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun para sesepuh wiwahanan ingkang kawuh wonten dalem Rabi sedaya. Kula kaliyan Rabi diaturi ngekraraken menapa ingkang dados niat sahajatipun Rabi sekeluarga. Ing wekdal menika Rabi sekeluarga dipun ngedalaken rejeki pangeran rupiah dengan menika maka kata warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedhakaken anggenipun mitoni putrinipun si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepahipun leres 7 wulan sageta slamet wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhaanipun Allah taala lan panjenengan sedaya lan para sesepuh wiwahanan ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Pun Aisyah anggenipun siram dhateng sumur sendang pertamanan sageta slamet wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhaanipun Allah lan ketambahanipun para sesepuh wiwahanan ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Kejawi menika anggenipun rakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahormatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra rumengsaripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sedaya dipun caosi pahormatan sareng-sareng panjenenganipun nggih nyuwunaken saya supangat wilujeng anggenipun si Rafi anggenipun mitoni putrinipun si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepahipun sageta slamet wilujeng lan anggenipun si Aisyah anggenipun siram dhateng sumur sendang pertamanan nggih sageta slamet wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhaanipun Allah taala lan sapatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahanipun para sesepuh wiwahanan ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Lan terus caos dhateng Kanjeng Nabi Adam ibu Hawa bapak angkasa lan ibu lan terus caos mugi dhateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para suhada, para mukmin, para petuah, para empu awis sedaya dipun caosi mulai mugi sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyuwunaken Syekh supangat wilujeng anggenipun Yogogna sirapi anggenipun mitoni putrinipun anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun utawi mitoni sageta slamet wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani lan anggenipun si Aisyah anggenipun siram dhateng sumur sendang pertamanan sageta slamet wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhaanipun Allah taala lan ketambahanipun para sesepuh wiwahanan ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Dhateng tiyang sepuhipun Bapak Rina Ibu ingkang maringi wekdal dinten kawan dalu lan nyedhakaken dhateng cikal bakal lan akal bakal dusun Darungan lan Banjar Pekaranipun ingkang dipun nggoni Rapi mriki lan merdeni dhateng dinten 7 Pekenan Gangsal sasi 12 taun 8 sekawan tigang dasa lan dinten Naskala lan Sangar kala dina loro sasi nata taun Jabung lan sak cariting dalan lan merdeni malih dhateng dinten Paringkelan Ringkel Jalma, Ringkel Aryang, kala kubur dinten Uwas lan sangaring taun lan merdeni malih dhateng dinten Taliwangke, Samparwangke, Sare Agung, Kolodite, Denjar Kudan, Sengkang Turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Rebo Pon kadamel mitoni putrinipun si ingkang nami Rapi nggih menika Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepahipun leres 7 wulan awitipun pitoni sageta slamet wilujeng lan anggenipun si Aisyah
siram dhateng sumur sindang pertamanan nggih saged slamet wilujeng wilujenga kang siram wilujenga kang dipun sirami wilujenga kang swita wilujenga kang dipun switani wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambananipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mawon. Menteri dateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas kang rumeksa toya lan daratan anggenipun rabi keluarga anggenipun mendhet toya sak jiwa godhong sak suwek kajeng sak ceklek kadamel nyengkuyung anggenipun mitoni putrinipun si Rafi nggih menika Aisyah anggenipun suwita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan awit dipun pitoni saged slamet wilujeng lan anggenipun siram dhateng sumur sindang pertama nggih saged slamet wilujeng wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambananipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten ing Gusti mawon. Mulai menteri dateng Syekh Subakir kang ngumbali tanah Jawi kan terus mulai dateng Nabi Sis lan Sunan Kalijaga kang jagani Buddha rencana wonten saged sapunipun perkaranganipun sirapi nggih nyuwunaken Syekh Supangati wilujeng anggenipun sirapi mitoni putrinipun anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan awitipun mitoni nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun siram dhateng sumur sindang pertamanan nggih saged slamet wilujeng wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambananipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten ing Gusti mawon. Terus nggih dateng mini dukun kaki dukun aplikasah lan terus nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun sirapi anggenipun mitoni putrinipun si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan saged slamet wilujeng lan anggenipun si Aisyah anggenipun siram dhateng sumur sindang pertamanan nggih saged slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambananipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten ing Gusti mawon. Nabi Sulaiman kang ngerahken putu-putu walang atoba rawi-rawi ratas malang-malang nggunakaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun sirapi mitoni putrinipun lan anggenipun putrinipun si Aisyah anggenipun siram dhateng sumur sindang pertamanan desa slamet wilujeng wiwit dinten menika terus lamenipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambananipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten ing Gusti mawon. Jawi menika anggenipun raket kala kirna kala kependhem kala gumantung nggih mbancaki utawi lan ning kalani agung anggenipun si Rapi anggenipun mitoni putrinipun si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun si Aisyah anggenipun siram dhateng sumur sindang pertamanan nggih saged slamet wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambananipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten ing Gusti mawon. Menika anggenipun rakit iwel-iwel cabuk katul tambah pelas nggih anggenipun ngamong-ngamongi si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun leres 7 wulan anggenipun
dijangkunga srintene lan sedalune lan pun diwahi pun bendangi dimong dhateng mapan perpanasan pun dimong celake lepen pun dimong celake geni dimong teng Balai Agung aitine si Aisyah sageta ayem tentrem lan sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Ta'ala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Lan sumedhi dhateng sedherekipun si Aisyah, sedherekipun ingkang lair sareng sawat, Kakang Kawah Adi Ari Kakang Barep Adi Ragil, sedherek Marmarti, sedherek saking sarine bumi angin banyu kanca nira rasanya lan sedherek ingkang tebih ingkang celak tanpa senggolan tebih tanpa wangenan lan sedherek Mbarolah arane rasa alwamah jabane rasa alwamah amarah Sofiah lan Mukminah lan sedherekipun saking Juaruri lan Juarhayu ingkang kagungan sifat sekawan Kamal Jamal Jalal Tuhan ingkang kagungan laku 16 sarira nenem lan sarira patipun kang ngatur owah gingsiripun badan jasmanipun si Aisyah awit dipun petri lan dipun pitoni lan dipun sodawai disageta cumaketa pengiwangi seketa imane tepih tiga bawane kelakno rejekine lan anggenipun swita dhateng tiyang suwipun sageta slamet wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wonten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Ta'ala lan pangestunipun sedherekipun lan ketambahanipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedherek mawon. Menika anggenipun rakit wilujeng pitu anggenipun si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun kleres 7 wulan awit dipun pitoni lan dipun sedekah nggih nyunaken sesupan wilujeng anggenipun si Aisyah swita dhateng tiyang sepuhipun sabda slamet wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Ta'ala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Panjenenganipun rakit sepuluh bolong nggih menika si Aisyah sageta golongaken dhateng sedherekipun lan nabinipun lan tiyang sepuhipun sareng anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun sageta slamet wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Ta'ala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedherek mawon. Anggenipun rakit sekar setaman lan bujeng sekembaran kadamel tiram tuwuh nyambung tuwuhipun Kanjeng Nabi Adam lumuntut dhateng Aisyah nggih sageta awit dipun siram lan dipun sambung sageta ijuru-ruyu reguwa begodhonge dangang penggali anteng rejekine lan sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Ta'ala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedherek mawon. Anggenipun rakit sekul panjemuk nggih jemukaken si Aisyah anggenipun swita dhateng tiyang sepuhipun nggih sageta slamet wilujeng lan anggenipun siram dhateng sumur sendang perkamangan nggih sageta slamet wilujeng kang swita wilujeng kang dipun switani wilujeng kang siram wilujeng kang dipun sirami wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah Ta'ala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Menika anggenipun ngrakit pisang setangkep anggenipun ngabekten dhateng Dewi Fatimah garwa Mbah Ridho Ali anggenipun si Anjani anggenipun swita dhateng guru nabine lan anggenipun besok wonten dusun Darungan nggih sageta slamet wilujeng
Wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh siwahaning ingkang rawuh wonten Gusti Mawon. Jami menika anggenipun ngrakit jeneng sengkala kadamel nulak kala pikakelonipun si Aisyah lan kala pikakelonipun sirapi sekeluarga sengkala ingkang sampun dumawan dados kawilujengan maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahanipun para sesepuh wiwahanem ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Jawi menika anggenipun ngrakit jeneng sepuh utawi jeneng abrit kadamel wilujengi Nini Asmara Bumi lan Kapi Asmara Bumi saha ingkang dipun lan ketiban tetes dadhaipun si Aisyah bilih wonten kelepatanipun Gusti Allah maringi pangapura lan bumi kaki bumi saha ingkang dipun terbiya sirapi keluarga bumi kesuran kejengan carita sama wilujenga sak jawine wangun wilujenga sak lebete wangun wilujenga sak raja gaduhanipun wilujenga sak tanja tanempuhipun wilujenga sak iman-imanipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh wiwahanen ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Nggih, cekapi amin kula nyataken bilih wonten kekiranipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados nyasapun yuga kula singkapi sekeluarga. Semoga batok paturi barokah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alaihi namu amat banget namu amat tetap hasil alhamdulillah. Amin. Allahumma anjir makana Allahumma rokana atina. Amin. Silakan tanam. Amin. Tina anda benar. Kita punya ikut ngalamun. Alhamdulillah. Mayan ora kok. Tak ngajarne arep